Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe, Jum? Awas kebacon muring nek carane ngene. Eh, Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitoke dhewe. Lho. Ora usah melu-melu sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga bojone purik kok malah ajeman jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampean iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kae? Nah, ra ngapusi. Aku nek ha ha apa? Kowe barang sing apa? Gecek modar kowe. Lho, wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Jajal sing jeblas sing kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ah, ora ha ha. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, iya. Oke, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa neng alun-alun negara Pancala ditemtokke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna menang sapa? Ah, lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Lah jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Turut semono. Kula wonten maring dawuh Rama. Cabet-cabet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan ponokawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya. Inggih mekaten. Apa iki? Iki sing aran sapa? Mriku ingkang nami Bagong Rama. Weh lah dalah. Lho, rung lucu kae guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus to jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Nun, bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sak praptamu ning negoring Pancala. Nun amet pasang Kalimantabe tinebene ing ledune demawang tawang-tawang. Linepatna ing tulak manusinuwun. Leres kula ingkang abdi pun Bagong karena nggih mbok arang-arang pinanggih kalian sinun Prabu ing Pancala. Iya. Sinun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinun Prabu Drupada. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula mundhingga jimat paripe. Dayana ana ing kasantosan sinuwun. Ponakan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trosta Jumena. Woh, Mas Trosta. Trosta Jumena. Nggih, Mas Trosta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya, iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundhingga jimat paripe dayana ning kasantosan. Bagong Padharaja sak praptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trosta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjo. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundhingga jimat paripe dayana ning kasantosan. Oh, lole kentos walu gembol manyar-manyar. Bagong padha Kurarjo sak praptamu, Bagong. Nek iki mboten pangling ketara lole niku. Kali gembol manyar-manyar terus dok neng dungkul dok neng dungkul tung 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 tung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala lenggah teng mriki. Oh, ya wis sawetara aku sowan ning negara Pancala, Bagong. Syukur, syukur. Padharja sak praptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Eh Bagong. Padha kanthi raja sak praptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku Bendaramu Mandura. Lah rak tenan to.
Wilujeng. Wilujeng. Wilujeng nereng sambi kula sowan kula bekti kula konjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestu ku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ning kasantosan. Prayoga nuwun mungadhep ning kasaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nuni nggih. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun abdi pun panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to panakawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ning negara Pancala kuwi migatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah mabekti kula konjuk ngersanipun sinuwun Prabu Pancala. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati kemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sang Prabu Drupada menika nyatakaken dateng pekabaran sampun Birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binandhuking Karna. Menapa kepara saestu bilih inggih menika putra paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun. Yo, pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dening Janaka apa nek kula sedewa supaya nyatakake anakku bali nang negara ing Pancala? Oh, mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan atmajaku Wara Drupadi? Ah, menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusumo wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya, beto kloso alit kula tilem janjane nggih ajeng lelekan ning kok klekaran niku garang angine ya kepenak terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen mekaten pinanggih kan setunggiling jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal abeteng. Ya, jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula, Bagong, iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngaten menika. Ya, sabanjure. Mula kowe kuwi desa nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya, Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucemas maning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucemas maning putri negara ing Amarta, Prameswari negara ing Amarta. Mula kowe sowanan ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya radong. Kula tumuli matur nang dewa wau. Nuwun sewu, Bu Kulun.
kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Waradrupati, kowe nang negara Pancala nglamar Waradrupati peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Kula niku kulino ngenten niku. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung delo-delo kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira rapate cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku ngenten biasa ngenten. Mulai dan lah anakku kuwi dudu sing di sing kanggo jajal-jajalan iki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados sing putra menika mangke menawi purun daup kali kula, mangke nek sinuwun punta dewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki le tindak niku wis 3 sasi ya. 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Wih, ngono to. Niku pun biasa. Wih, lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Wih. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula kula titipke gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke ki mung bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku apa, Pak? Ndiasmu. Sing arep melu ngopo kowe? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa. Ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik. Dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sangertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dedet ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arep piye? Lah ra ketoke. Ming suarane cok. Nek pokoke dewa yakin sumpah kula mboten ngapusi niku dewa sing paring dawuh. Moli mila mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewi Waradrupati pun paringaken napa mboten. Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anginipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawi pun kula cawisaken becor. Becor iki apa, Pak? Becor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun nonton mesine. Waradrupati kula tumpake becor kula mlayu teng burine. Lah kuwi engko tekan ngomah mati. Oh iya nggih. Nggih paling mboten kula numpak jejer kali ingkang putra Waradrupati. Bagong, wonten dawuh kosek bingung rasaku. Sebab e kowe ngerti yen to Yayi Perembahan Durna pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Waradrupati ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna kowe mesti ngamuk. Jelas. Ha niki wis dadi tekad kula e. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Waradrupati. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula.
Lho, sapa? Putra apa jenengan Wara Drupadi? Nganggo anduk tok. Jos nika pokoke. Wilah dalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nenek sampean maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna? Kali Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampean iku dilamar wong bosok kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten nonton sing milih kali Begawan Durna. Mboten nonton kecuali nek suara niku suara bayaran mesti milih niki. Ning nek suara niku luar dari hati nurani mang biyo arake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wilah dalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok anak bingung. Ket pertama wau pun bingung kok sampean wis ketok. Lah kon kok Bagong Rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase? Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kunane gumen suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso sok. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Monggo wis diweling, lumayang bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong Rabi. Ya tak takoni Rabi lho sapa? Ha monggo. Lah napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula suwe-suwe. Ya sing ngati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula ngeblak ket wau-wau lho. Lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Ya piye? Lho. Malah ndukani seneni karo aku. Ah kula sak kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Wara Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sak durunge gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Mbangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kula. Iya, piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok ya. Kula keki wektu 2x24 jam. Suwe timen. Le wayangan iki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. Telung kedhep ping paningal. Telung kedhep ping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong. Anakku tak kakek Durna apa tak kakek Bagong ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng iki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu kula nguyuh sak anggon-anggon. Ben kratone pesing mbok men. Asli kula raguyon iki. Pun mang paring dawuh kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada. Ora saya wae. Gembol manyar-manyar duk neng dungkel wana tadi ala salah satu wana. Lah kok tadi Bagong kok ucapnya kok yang ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap, bener sekecap karo noto. Ing Pancala Prabu Drupada. Oh anggap wapeng atas kue derajat yang gedibal pitu lukur wang ngalik nyolong meripat.
ing atase kowe meng batur kok nglamar karo putra ratu kowe ora ngilo karo gitokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecocot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh iki ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan diperiksake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndek bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus. Nek ora dijodhok karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu. Arep rupane meng kaya ngene nek jodhok karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nake dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ana. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Duna tangel amun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo aku padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora sah dadak kowe ngunaunake aku. Nek kowe arep ngunaunake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong iki wong ora tau wedi. Aku wedine iki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenang. Nek nang karo wong kaya kowe iki, aku iki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-uneke durna, ha to? Mula sampean ajeng napa saiki? Sampean ajeng napa? Kula tak takon. Loh. Kowe wani karo Begawan Duna? Wela, biyen wani saiki wani ora tahu aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupa tegese bondo yuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan rasa ngeleke. Sampeyan ratu ra di keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? Awas kebacon muring nek carane ngene. Eh, Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora sampe melu-melu sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeman jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kae? Nah, ra ngapusi. Aku nek, ha ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho, wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Jajal sing jeblas sing kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ora ha ha. Nek pancen wani metu jopo? Oh iya, oke.
metu njaba ya metu njaba. Ayo, neng lapangan utawa neng alun-alun Negara Pancala ditentokke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menang sapa? Oh, lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan, caitan. Kae ora legandang ning gelandang. Eh, Begadang. Berarti sampean penggemar Rumah Irama. Oh, ngerti lagune ayo. Ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng lho. Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora meng guyu. Yo yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo yo yo. Beres pokoke gayeng. Yo yo Bagong. Nyon pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu, Kakang Prabu Pancala wis taken dawuh. Ayo metu njaba. Iya, wis kulino nang tatoke njaba. Aku iki aku wis ngerti kok iki nek ora antu njaba cilaka iki. Tanggung jawab iki. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono njaba. Ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning datul. Ayo, metu njaba Bagong. Ayo, ayo metu njaba ya metu njaba. Menteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyung pindha pesating sumbena. Sumoso ping rasa jati ong ong ora to kaya lambang iku ora Bagong wis prating jawi ning rangka negaring Pancala radio. Bagong yen malegang legong pono kawan ning para Pandhawa kladuk gecul kang mora lucul lha ora kenyana-nyana lha kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sanggane para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon terus telu saurupan. Ora bakal aku wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti. Nek ora salin wujud satrio sing pengpengan perang ora gayeng perang karo Kurawa. Ya, titen ana, tandang ana Bagong legane atiku. Bapak keperanggul munggu ngayudo kepapak bawatnya bentar kepapaknya munggu ngaloko. Oh, lho ora pangling iki kaya Setyaki dasar Borojoto satringgar Borujiran Den Setyaki. Weh lah talah lah kok kaya neng kene. Kurawa dampiak-dampiak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane opo? Goleki menyang endi Bagong? Bagong iki ponokawanku. Yen cilik kowe wani gendak sikara karo Bagong, gedene wani nyilakani Bagong Setiawan. Setyaki, Setyaki sing ora trimo.
Wani karo Kartomarmo sing tau dadi abang. Ora minggat tebak dalu kene margane patimu, lino pangendamu hilang dompetmu he Kartomarmo. Pangling iki Anoman bareng ning Pancala. Wah, Anoman meri kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh bareng. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong yen iso ngelanggae. Kuandani Sariman. Sariman aku Anoman. Anoman mati dening aku panggau tak ayoni. Sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapa Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalange nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapa Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho, kesik ta. Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki.
Senjake gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatut Kaca. Sirah kula dicekel kalu kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrepek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman Balanggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken, Dur. Nun. Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le. Nggih, ngesaken dawuh. Barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Kapan kowe joget Werkudara? Wah, saboke ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Wah, edan, edan. Werkudara iki. Wah. Dasar para nyata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah. Demi, demi. Kakang Dursasana. Werkudara Windi, Bagong. Bagong gimana kawanku? Sopo yang harap gedasi karo Bagong? Aku sih orang terima. Wah, omong kamu kaya wong mendem. Iya ngek. Iya ngek. Satrio kok iya ngek. Mati dengan aku. Wah, tidak mati weh. Oh, kaya apa aku sing tekaning mati? Iya. Ayo. Isin man kula. Ka isin piye? Kula maju rek kae golek Gatut Kaca senjaki ketemu kali Werkudara. Lha kok sik ta? Werkudara barang drene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lah duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora ora mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Pripun dhe mate? Bagong mboten iso disingkirke. Kula aturi majeng wonten ing pabalan. Bagong. Ora minggah sing arep aku tiban cundha maneh mbok dadimu malah kowe. Thank you.
Dipate. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Ah, isin kula. Oh, iki pokal gawene sapa iki kepalan karepe dhewe. Ha! Aku mau nek dibuka ke ngono ku. Oh, kaya kelingan zaman sing suwe-suwe aku. Kok le jembin. Aku karepe dhewe aku wirangan aku. Bawa dulu terus nih. Wirangan ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Loh, malik napa-napa pripun? Oh, kula nek crita malah izin. Loh kok izin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju nggawa cundha manik. Malik napa? Izin kula. Malik napa sampe nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengku niki iblis. Malah ngomong-ngomong ke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkre. Sampai niku cangkem elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, nggih, nggih. Bagong. Yen manjane iso nambahi Kyai Nenggol aku meguru karo kowe, Bagong. Iki ora pangling Nyai, Nyai Ndorowati. Kang ora apa? Kula nturi saran sapa ta wis. Nimang sukma ngadil lumayana sasmitane ingsun jagat wasesane ngobathara. Kang ora apa? Kok ora apa Baladewa kula nturi sare. Kula nturi nyiram mawi tertaning Banyuwangi. Modar. Menawi kongko Prabu Lajeng tumuli ngligo Kyai Nenggala menika mboten prayogi kedadosanipun. Asu. Iki Bagong iki. Iki Bagong menungso ra tatanan. Lah kok malih Ratu Ndorowati. Kongko Prabu sampun paring mangandika ingkang mboten sadereng. Menika ingkang raying Ndorowati ya Prabu. Ingkang raying Ndorowati. Ndorowati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki piye to iki? Iki karepe piye? Kangka Prabu, menawi panjenengan ginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ginakaken senjata cakra. Apa? Cakra. Cakra. Nah, kados pangandika panjenengan. Samenika Kyai Nenggala dipun duwur senjata cakra. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman. Wong cangkeme wis klira-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sambet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kusuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kusuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Kangka Prabu. Kangka Prabu. Nek panjenengan mboten ngados monggo dipun putihaken iblis gelandang Nenggala legane.
hati wae. Janoko. Unten Drem. Janoko, unten Drem. Si Adi ngerti, Yai Prabu Kresna menyang endi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iya aku kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janoko iki. Iki dudu Janoko ayo ngaku ae. Koko Prabu. Koko Prabu. Mindeng rai men Janoko. Koko Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa. Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndrawati mboten dalem papan menika. Ngowo Prabu. Nggih. Kula nuwun nyiram tenang sabar. Menika Koko Prabu mboten mangkel. Koko Prabu mbanyan iki ardhane kamsu Koko Prabu sampeyan iki Koko Prabu. Iki kok mengko kakok Prabu Koko Prabu karepe piye? Nek njenengan badhe mulaan mbagung. Kuwi mboten ter. Ora. Mboten nerima mangkene ingkang semangat nampane. Kok ora bisa mangke kula ngaturi wae kok. Ah, kowe Bagong, kowe pangarep iki. Pakde melayu-melayu ini apa pakde? Pakde mandura melayu-melayu ini apa pakde? Ini pancen pakde, dua kerepetan kondo karo Wontosino, aku sing bakal ngelampungi pakde. Anak kula nang Wontosino, aku anak pulang nang pakde. Pakde mandura, iya! Pakde bule, iya! Kau ngerti Bagong apa orang? Sopo pakde? Kau ngerti Bagong apa orang? Pakde ngelai Bagong apa? Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Loh, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye, Pak De? Antasena saka ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gumbolo, Pak De. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apal iki. Pak De, omahku wis digusur, Pak De. Urung ding, Pak De. Kasatrianku ngrandu Gumbolo. Pak De goleki sapa? Goleki Budhe apa? Ora! Goleki Bagong. Bagong ora ana, Pak De. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora mikir nenggolo dening aku. Aduh, Pak De, aku tak mlayu, Pak De. Suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Wara Drupadi sagang ladosi bapa penembantuna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Srikandi, Anu Wara Drupadi.
supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan, setan. Tiwas tak basani. Menus rata tangan. Gugu karepe dhewe. Menungso kerancingan. Wah, lah kok kowe iki ngobrak-obrak karo asmaning paman Prabu Pancala. Male ora kowe? Kowe male apa ora? Ora gelem male aja nglawan kendaraan dening tangane Baladewa. Nggir, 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 Bu. Tiang agung. Tiang agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun menapa badhe kula wadulaken dhateng tiang listrik. Lah ra tenan to. Lah ra tenan kowe pati. Ayo pokoke entekke wayange. Wis kentekan wayang antian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Ah wis tetep konangan aku iki suarane ora iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya meso konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menang cacak lakonane. Nek sinuwun mandu arep mateni aku ben dipateni. Ye, ah candak kowe aja mlayu bae. Candak kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyaketen niku bali. Yo. Wis ora ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, Nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Wara Drupadi karo dening Bapa Penembahan Durna. Neng nganti aku gagal mboyong Yai Wara Drupadi, aku bakal nopo duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentolo karo kowe. Terus? Kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Wara Drupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun pun ta, tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Wara Drupadi, Wara Drupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Neng ora gelem minggat sing arepe Baladewa. Mboten. Gelandang Nenggala mbok dadimu kowe ponakan Bagong. Weh, ana sing ora setuju siji. Dina sira iso gawe srana munduring para sata Kurawa. Begawan Durna modene anak Prabu Mandura. Nggih, nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit Narindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Yo tenan. Ya nek Riko kurun, nek mboten purun. Mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik.
arep jungkatan sik. Wis ora san dadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa, yen ora kaya aja gelo. Nene nggih ngestokaken dawuh. Terus jumeno, wonten maring dawuh Rama. Mbak Yumu aturono tindak mrene. Oh nggih ngestokaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus jumeno. Wanodya yutomo ngambar arum ngambar arum sangkusumo gembrang gembrang yen ngandika Drupadi wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika pana kawan Bagong. Ingkang wis bisa gawe tentrem negara ing Pancala. Mergo saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Trimah pejah. Mula gandheng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jroning kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembak lumiyen kalian Bagong? Ya sak karemu ngono. Aku tak ngelungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik. Nuning nggih ngestakaken dawuh. Wis ngono. Bagong, nun. Menake. Durung apa-apa ya. Wis kon menake. Ana kawan Bagong wonten dawuh. Moro saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karo masane. Angel tenan nek omong nek karo wong wedok iki nek lagi pertamae kaya ilate iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sistime kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan. Ning mangkene sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen le tindak rong taun, dadi bojo kula rong taun. Yen nganti ana apa-apa upamane upamane sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukuran rasa tresna sing gedhe nek upama aku terus iki meng upama lho aku duwe anak karo kowe piye sesuk nek sing Puntadewa rawuh anake dipacul ndase kuwi jenenge ora
duwe rasa kamanungsan. Nek upama sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis rapopo anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula mom dadi kere. Luwih sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kowe becik nek aku urip karo kowe Bagong. Puspawana Alayub. Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng anu kowe. Buka gendhing. Gendhing apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom mah. Menika saestu. Iya, tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning ponokawan kare bendara. Ora ana. Kemareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Lek ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora sah basa ora apa-apa. Yayi. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati yo, ati. Jan kaya sinaram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Halo. Kowe pesen kopi sing kopine iso ana gambar I love you. Terus mongko aku sing nyeruput wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wis niki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jajarku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku. Mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biasane ning omah mung dikongkon bojoku. Bojoku saploke ora iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe ming nutuki cangkir tek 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 tek. Minta minum. Teng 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 minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anur Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng yo. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Ayo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Ngritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Ya mlaku bareng wae ya. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Abdi dalem arep nendi kowe? Ombak ing samudra ae ana ae ana
bali lumut tambra kanggon aita dedenceng-dencengan Jagat pasesane Ubathara wayah Bathara jagat kate wonten rawuh sinuwun. Mesthi wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Apa to sababe? Dene panjenengan ingsun lenggah ana ing dampar parandene durung kawios pangandikan ingsun ing kababar mring sagung para nayaka lan punggawa. Nok-non. Ngantos tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing abdi kepatihan menapa ta ingkang ginebeng salebeting penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Dalan sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumung kepeng pangabekti kula kunjuk. Iya Patih tak tampa. Ora liwat. Pengestu ningsun tampanana. Lha pundi nggo cimat paripih dayanana ing kasantesan. Uruhananira Patih. Inggih. Nggo ningsun sak pejagong lawan sira Patih guwa garba. Sayektene mung bakal nyuntak marang panguneku neking penggalih ingsun. Bab ingkang pundi? Paduka sampun dados nalindran jayeng bawana. Paduka sampun dados nalindra kuncaraning ngrat jagat ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Prabu Kalimantara. Nalindra muda ingkang sugih bondo bandu. Nalindra muda ingkang boten kekirangan menapa kemawon teka paduka nggadahi pangandika ing kados mekaten. Patih wonten dawuh. Yen babakan derajat pangkat ora kurang. Inggih. Yen babakan bondo donya ora kurang. Inggih. Pun paduka menika menggalihaken anggen paduka kepingin amungkasi jejakanipun sinuwun Prabu Kalimantara. Pancen bener kaya mengkono. Lajeng wanita pun ingkang dados woting penggalih paduka. Lumaing bumi kerep ing Lamarta Prabu Darmakusuma. Ya mung waktu dina iki sinuwun Ngamarta Prabu Puntadewa mau lagi linggar praja. Mbuh menyang ndi papan lenggahe? Kabeh ora ana ingkang ngerti, tumuli Dewa Drupadi kondur marang negoring Pancala, Patih. Wonten dawuh. Kalau dangan iki bakal tak gunakake nggonku nyidra kelawan sekaring kedaton ing Pancala ya kuwi Wara Drupadi. Lho. Menapa mboten langkung mrayogi menawi jeneng andika menika nglamar ingkang kanthi sae-sae. Upama tak lamar tangeh bakal diparingake jernyatane Wara Drupadi durung dipisah dening nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma tegese isih ana kewajibaning nata Ngamarta Prabu Puntadewa. Kasinggihan mekaten mula ora ana cara ingkang kudu tak lakoni kejaba amung nyidra marang Wara Drupadi. Menawi ngantos kawanguran menapa mboten ada melingsem penggalih paduka sinuwun Prabu Kalimantara. Isin ketemu mburi sing baku aku bakal muktekake kelawan Dewa Drupadi. Kepareng paduka aja ana ingkang padha nderek mengko mundhak kawanguran. Akeng para wadya boleh bakal nderekake jengkar ingsun samengko ora urung bakal dadi tandha pitakon ing para kawula ing padha weruh. Iya. Lajeng kepareng paduka ingsun dhewe ingkang bakal lumawat ana ing negara ing Pancala yen ana kalodhangan sarta samengko ana lenaning para wong-wong Pancala Wara Drupadi bakal tak sidra Pate. Lengleng ing driya mangung-mangung-mangungkung. Mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin. Lelena tanpa kanin yen tantu lusa. Amangku sang diautama Nalindra muda. Nalindra muda wuwuse angrerepa. Menawi tetelo mekaten amung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Gusti kula ingkang sinuwun.
tak jaluk pamujimu aja kendhat. Gunmu nyuwun marang panguwasa ning dat kamur wing dat muga-muga kelakon panjang kaku sembahku ingkang nderekaken jengkar patuko sinuwun. Iya, Pati. Alugon lakune lekas lukita linute ing kidung. Kadung katereng ngamomong. Mamangon manah rahayu yana tanah kolong. Melu prihatin. Negari Ngamarta pun dangu komplang. Kakang Semar nganti bingung. Penggalihku nalika aku kudu ngopo ya menyang dilenggahi Yai Prabu Darmawaji. Monggo wis ora kurang-kurang gone kelawan kadangku Yai Werkudara dene Janaka bebasan tepung gelang kekalangan. Ngupaya menyang endi dununge Yai Darmawaji marandene ora entuk tandha-tandha. Menyangen dilenggahingnya Nyai Prabu Puntadewa. Depol. Kula Ndara. Mula wektu dina iki Werkudara, Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati. Nyuwun pepadhang kelawan Kakang Semar. Senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur, nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku. Ampun ngoten. Lah mbok kabedhao dodho kula kapendheta manah kula, kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing sinuwun Prabu Puntadewa. Ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Wara Drupadi malah kundur wonten gari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kalih Ndara Werkudara Ndara Janaka niku nanjihke garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sak mangke wonten pangandikan saking sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon sinuwun Puntadewa dipun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Menyat langen ing kalanggiwan adar pandan moncar tinoner kekonang surem sorote tan padhang kasoran pacaring purnama ing gekono dasari mangsa katiga ing jagat wisane upatara Werkudara. Nggih. Lah kok bener kan dikaning Kakang Semar
takon ngakeng lan Siadi ketungkul ngupadi menyandi lenggahing Yai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleke lawan Yai Purwara Drupadi. Yo. Mulayu Dimas apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake sranane sowan luwih dhisik ora ketang sedhela ana ing negara ing Pancala nanjenge kelawan garwa ing Amarta. Wah, yen pancen kaya mengkono. Aku mengkari manut ayu Kresna kakang tak dherekke jlamprung aja nganti keri Semar anakmu dikanthi nggih. Marika den prayekna smuriris. Yeah.
niat langaning kalang iwana kelar pandan moncara inon ler kekonang suram sorote tanpa dan om ila tala persasat kadidine lumampang panci peteng papak obor sosro biar padang terawangan ngger kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun keparang rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya kula tampi dawuh sami-sami Durwada bapakku aku ngaturake basaku katuro ya ora kudoro tak tompo paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya Arjuna tak tompo ing pamaning Pancala nderek prihatos dateng lampan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngamarta mindranipun anak kula anak Prabu Puntadewa ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrupati wonten negari Pancala nggir aman sawanipun ing putra Indrawati jatosipun nanjaken babakan perkawis menika lajeng sak mangke Yai Ratu Waradrupati wonten negari Pancala kalersan mekaten namung kula nuwun sewu wonten lampahan ing mesinipun badhe kula aturaken dhateng resanipun anak Prabu Indrawati. Lho. Lampahan menapa? Ing wonten gandheng cenengipun kalian pun anak kula Waradrupati. Bab ing pundi paman, nggir? Sakwangsulipun anak kula Waradrupati negari Pancala menika paribasanipun banjir mangsi udan awala. Karah para nalindra para brahmana satri ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami ngraita lamun nalindra ing Ngamarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta manah kula menika bingung pundi kedah kula lampahi ngantos begawan Durna kemawon sowan wonten negari Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrupati bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong iki nalika semono paring dawuh utawi munjo atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrupati satemah dados Pancala ageng kalian para sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para sata Kurawa mboten ngomongaken menika kalebet begawan Durna lan nalindring Mandura ing ngeroko tiang agung Baladewa kapracundhang mengsah Bagong tumuli kula menika gumun Bagong kok gadahi kekiyatan ing kados mekaten menika lajeng nalar kuno tumunten kula menika mitang menawi Bagong gadahi kekiyatan kados mekaten menika ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrupati tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun ngiri gudha dhateng atmaja kula pun Waradrupati. Lajeng sakmangke Bagong wonten pundi? Bagong sakmangke sampun mapan wonten taman negaring Pancala. Malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dhateng pun Dewi Waradrupati anak kula selaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking negari Ngamarta lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar negaring Pancala nanging pakartinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih gonjang ganjing langit kelapa paton lir kincanging risang mawe gandrung toro nggih Arjuna kula wonten paring adhawuh mula ta mula sowanipun sowani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong lah kok jebul Bagong mulang sarak dheweke nil ninggal malah ngunggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pancala kanthi pawadan ngayomi marang Mbak Yumu Waradrupati nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka Koko Prabu lati lenggah ing prayogi thank you.
niki. Ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Bagong dalem bener ngendikaning paman Mancala murang toto ing atase ming derajating batur lah kok kowe wani padha-padha lengguh jajar kelawan kakang Mbok Wara Drupadi nyon mangapunten kula menika namung sak dermi ngayomi ing atase mung ngayomi marang bendaramu wae lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ning Gandeng Dewi Wara Drupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewa. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kowe wis kurang ajar karo kakang Mbok Wara Drupadi. Mboten. Mboten kurang ajar. Kadanging pun kakang Yayi, Yayi Janoko sing gedhe pangapuramu ya Dimas kaya ngapa to rasane ngatasé aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan telung candra suwene dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku malah kepara kebeneran to Dimas aja ngruputke karo Bagong kakang Bu mestinipun boten kados mekaten lampahanipun panjenengan menika Prameswari negari Ngamarta teko Bagong wantun nyala wetah dhateng Jengandika lenggah jajar kados mekaten malah semunipun radi mboten wonten ginggangipun antawisipun Jengandika nipun lenggah kalian pun Bagong pancen aku ingkang jaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku yo nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem yayi ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki iki ning gedhe dayane Bagong bali ora ora lho ora basa ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok pokoke aku arep nang kene sak teruse nek ora sak teruse ya sak timbule ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Wara Drupadi yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu gene marganing patimu Bagong wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kowe jejer karo Wara Drupadi Mbayu Laida mutar kowe. Idan Laida genti kowe mutar. Bagong, Bagong. Saya gawe pangeram-eram ing atase satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jireng getih wedi mati. Iya, Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara, aku kembali ke sini. Iya iya wis kono kepenakno tandangane lak tuman wae. Janaka mboten nginten babar pisan
bile Bagong nyoto anggunjak dateng kakang Mbok Woro Dropadi semune Woro Dropadi ora wegah nampa karo Bagong ditampa kanthi ikhlas lah dalah jagat iwo batu jagat mangis tungkoro lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong mung gumunku lho Yai Woro Dropadi kok ya nampa iki ana lelakon apa maratus bo tak prisanane kaca paisan Werkudara isane ngubut ora wayah bener jagat lah kok isa-isane nglakoni Resna kakang kowe ning apa sawise mirsani kaca paisan teko mesem kaya lega penggalin Kresna kakangku Janaka wonten paring adawa Werkudara piye Bagong kaya adep ana ning aja kowe gendak sikur karo Bagong Paramaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe kowe sumengkemo ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Ada munduk-munduk ini apa ini? Bagong Iwit dino iki aku njaluk mati Loh ngapa? Sekangen didoan Seka pis-pis ya Bagong Wah aku njaluk mati Wah caranya ngono kuwi mau Sone aja-aja. Bagong edan orang gagas karo aku. Aku patenono. Bagong aku patenono. Aku terima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebarang. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe ponokawan Bagong aku patenono ponokawan babar sejati ning wujud nata ngamarta Prabu Darma Kusuma. Aneh. Aneh piye Yayi? Teko Maduka mimba Bagong solah sak bawanipun mboten benten kalian Bagong. Monggo kok Prabu menika mboten saged ngecul kumarucul. Nanging kenging menapa saged jebles kalian Bagong. Sing tumindak dudu pun Kakang nanging uga ponakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpi kaku iki di Mas Arjuna. Terus ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ora iso omong cara Bagong. Aku sing ngomong. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk kok dadak di protes. Angel lele mikir. Yo Bagong. Dimas pun kakang sayekti nggone mendan krana pun kakang upaya wujuding pustaka jamus miyang jimat lima sada ingkang mendran saka negara Ngamarta Yayi Kula sampun mangertos dayanipun Yayi.
namo mengatono tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Koko Prabu kula mboten saged munjo atur dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Nyuwun senjata pitulung ing Rama ing Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ing garwa anak kula Wara Drupadi cinidra dening Duratmaka. Dineta ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yai Wara Drupadi murca. Wela dalan. Yai Wara Drupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Asemi dinggo. Lho. Oh iya. Sondi? Toilet. Tak kira nek ngrebut Wara Drupadi ae sudu hakku pisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yai Punto wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika Gendhak Sikara. Namung latri pasrah pejagesan dhateng Nalendra kala wau Yai Punto Dewa. Usan dadak kowe bingung. Ora usah dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padhasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut kowe winengku garwa dening Nalendra ing pusur bumi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni lawan aku Nata Kalimantara Wara Drupadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Wara Drupadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Wara Drupadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Wara Drupadi kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun sak trepipun menawi paduka tresna kaliyan pun Wara Drupadi Drupadi tresna kaliyan panjenengan. Namung sak deringipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Wara Drupadi kinaryosra nanggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar satining wujud pustaka Jamus Jlima Klata.
Katon Padang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna iku wonten dawuh paman. Ingkang pamaning pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Semulaga kowe Werkudara. Yo. Aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yo. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara ing Awarta. Yo, kuwi luwe prayoga. Eh, iki piye kok dadi kanane kaya ngene iki? Loh. Yai Ora Drupadi. Nggih, Koko Prabu kasinggihan mekaten. Loh, menika? Yai Puntadewa. Nggih. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Koko Prabu dene jeneng andika Kanjeng Koko Prabu rawuh semunipun nandang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu arepku. Nek gandeng kahanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Ora Drupadi padha karo aku ngrusak bebrayane Nyai Prabu Darmaksuma ora prayoga Werkudara. Weh, mantene ketak kandhanane sik. Bodoro. Wonten dawa. Wangsul. Lho, kula kok kan wangsul pripun? Nyai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur. Sampun. Aduh. Nah ingatkan kula coplok angdipun dantan manten. Coplok kabe? Ingi ngisahkan dawa. Kula wajah bali. Ingi ngisahkan dawa. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh ingi ngisahkan dawa. Ngayonan kera anak Prabu Bola Dewa. Wis. Kelakon. Nadyan ora ketang sedhela anakku Ora Drupadi diwengku dening Bagong. Koe diwengku dening Bagong Drupadi panjenengan ingkang dados Bagong. Iya. Sami kemawon mboten dados menapa. Sampun Nyai mboten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika inggih. Samun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken lagi. Kawontenanipun sampun padhang ngantos mengaten. Wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira jeneng Kang Raksasi Sura Sasi Sabarjo. Koko Prabu sampun menawi mboten saged ngendika, mboten sah tumut ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggih wilujeng ning sambi kula wiwit purwa madulan wusananipun nggih.